Jan full loh Mas. Soalnya penontonnya ruang mesian. Padet bengi iki. Padet kiwa tengen teko ngarep full. Full istimewa pokoknya. Nggih. Monggo ning. Nggih. Uluk salam rumiyin nggih. Iga bengok-bengok. Aku gak bengok-bengok, aku tuh nangis aku. Aja nangis salah. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Loh kok loyo lo Bu, Pak? Kok boten semangat? Malih nggih. Jenengan jawab nggih, sing semangat nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah. Jamaah. Alhamdulillah. Iki pengajian apa kate ning ludruk ini. Nggih, saderengipun ngaturaken sugeng dalu lan boten supe dalam aturaken matur sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa serta perangkatipun sedaya. Ugi boten supe ngaturaken matur sembah nuwun kagem sedaya bapak-bapak panitia. Ugi ibu-ibu PKK nggih ingkang sampun paring pasugatan kagem kru Budi Wijaya. Ugi boten supe kagem sedaya masyarakat ngopo Mas? Aku kok dada-dada maling lali kae. Masyarakat ngepung sedaya matur sembah nuwun sanget ingkang sampun paring rezekinipun kagem sedaya kru ludruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning Musian Jombang ingkang dipun pimpin sinten Mas Didi Purwanto alias Mas Gundul. Piantune bagus, ramah tamah dan tidak sombong dan gemar sedekah. Makane ning ya jope Budi Wijaya iki selalu tahun ini alhamdulillah ya. Alhamdulillah membludak ya. Membludak bertambah gitu gini ya. Alhamdulillah. Ning nggih pun kaget ning. Nggih napa Mbak? Ojo sampai kaget. Tahun wingi nanggap sekian. Tahun ini kok sekian. Setiap tahun itu ada gebrakannya sendiri. Sekarang tahun ini ada apa ini? Yang di belakang ada yang kita terbaru. apa iki jenenge? Videotron. Nggih. Naminipun Wijayatron. Nggih. Ingkang dipun sinten niku operatore? Mas Aan. Oke, Mas Hendris. Mas sinten? Hendris. Nggih. Kok kaya bahasa Inggris ngono jenenge? Nggih. Bagus pokoknya. Nggih. Pak Soteng, tolong di zoom iki bagian operatore. Lah, ben ketok bagus. Nggih, Neng. Oke, mboten supe ngaturaken matur sembah nuwun kagem channel YouTube yang hadir pada malam hari ini yang sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Langsung kemawon ning acara salajengipun kenapa? Bedayan serba serbi. Masih bersama duo Gak Lemos. Bisa gandang, ora bisa tembong, bisa nyawang rawani lembut. Ayo dulur muda meresani kebiar cerakut Dewi Jaya. Acara selanjutnya Mbak Inge. Nggih, monggo dipun aturi Mbak Seniwati ingkang cantik. Nggih. Jelita. Penampilan ingkang perdana. Yang pertama saya akan tampilkan Bella Firmansyah dan Neng Kiki Amelia.
Nggih matur sembah nuwun saking Segodo Bancang Tarik. Ugi saking Lakar Santri Sawunggaling wong bagus matur sembah nuwun. Tim pedhot jalur langit. Nggih, tim pedhot jalur langit. Iki Amelia wonten sinten ing Wonten ning Dias Pratama dan ning Rista Andarista. saking Balung Mojo Kulon matur sembah nuwun. Nggih. Sabu sapa punden. Tim Kopior Setro matur sembah nuwun. Juta sandi Wari maraga Pusara tak kiri Wesmo Ilangono Awang-awang meko mendung Terenggi Lena posisi Selanjutnya di belakang Ning Rista ada Ning Nana Leo dan Ning Yantika Dimas Anton.
belakang Neng Nana selanjutnya masih ditembang campur sari. Ada Neng Rani Kimbulwati dan Neng Menik Wulandari. Di belakang Neng Menik peranan-peranan penting Budi Wijaya, ada Neng Marsha Aprilia dan Neng Yuni Suyanto. Mikir sore mikir dipikir ora rumangsa nyuling sore nyuling sulingane arep Surabaya esuk eling sore dieling-eling ora rumangsa esuk reteng sore reteng sing direteng godhong Di belakang Neng Yuni masih di pemeran penting Budi Wijaya, ada Neng Vikum Krishna dan Neng Rizky Tok. Seniwati sekaligus Pengreman Budi Wijaya, ada Neng Mariati Sudarto, Neng Reni Suren, Neng Susan Warsono, dan Neng Titin Subayu.
peno senang aja memandang general senang dalam renung. Selanjutnya, pemain-pemain sinetron yang lagi membuming di jam-jam yang tertentu ada Neng Endang Sukentut dan Neng Sartini Surobi. Dalam sinetron Beranak Dalam Kubur, arem manis gulane Jawa, arem manis gulane Jawa, arem manis bojone sapa, arem manis arem manis arem manis gulane arem gulane arem manis gak nate leru, arem manis arem manis wetone juga, arem manis wetone jombang, arem manis ora nate sambung. Senior-seniornya Budi Wijaya, Ning Okta Sudarmanto, Ning Yayu Karmala, dan Ning Mary. Ning Mary Zuneo. Manis rangga satriya elen sanpura, pinten klapa masih muda, Pancasila dadi dasar renegara. Dan Samara yen aja kamu durung teko, rening suka kudu eling lan waspada. Ning Nur, dalam Mbak Inga. genaplah sudah Seniwati Ludruk Budi Wijaya. Untuk menambah semarak pandangan Anda akan dihibur gendeng-gendeng manis campur sari masih bersama Delewong Anti Galau dan juga trio Irama Jos THJ Audio Fortuna Leting idolane arek Jombang. Sumangga Wotan Sari Cinta Damai.
dina lan wengi mugi-mugi sayang ijabahi so kapan anggonmu bali bisa kumpul nganti kewuni Ojo lali pambalinku uga makasih janji-janjimu bukan satya satu enteni hati tak sesarengan budi jaya yo nangis sakroning atiku nalika sliramu selali pawaliku uga monone mas janji-janjimu aku kang setia setuju ateni nganti sairengmu apa yang lali pawaliku uga monone mas janji-janjimu aku kang setia setuju tak enteni nganti sailengmu
nganti telung ketiga kowe malah orang kirim warta bareng saiki wis mulya rombongan DP kowe malah gandeng wong wadon liya yo ora nyata ora ira kowe madut taline asmara tresnaku kang tulus suci rambok jaga malam mbok bejani apa pancen wis nasibku apa ya to kudu pisahan kelawan sliramu senadyan abot jroning ati ragu wowo aku urung nglilani Ilo GP Nadyan batin kekeloro-loro Nanging aku ragu wawa mergo aku wis kebaca tresno spesial tembang liya bunyi separuhan rombongan DP THG Auri Wijaya Ayang Wijaya video troll para tunalai video lain arek Jumat lho apa wis ora kelingan sumpah janji mumung kanggo aku sinet selita rembulan jarene tresna mumung kanggo aku ora ngira ses kuwi teko ninggal tali ning asmara ses tresnaku kang tulus murni ora kok jaga malah kok brenjani ses atiku wis lila senadyan batinku pak yanto kaloro-loro senadyan aku ragu marga atiku kabacut tresno
TV. Rino wengi tansah kelingan rawan ayu Kalimantan pangkal kulit tak sayang rasane kaya wong edan Jembedak mas dudu nongko biyen cedak rawan di kondo ning opo sliramu lunga ninggal mulih ra kondo susah ning ati bingung janji tresno rawani nembung rasane kaya wong bingung wangi-wangi banyune sampun tak rewangi apa rani apa cara lesnaku ra bakal alon tak enteni yen masih kurang bingung ning ati lemu ning ati bingung rasane kaya wong jomblo Jombang arane Jawa Timur latae kutha disebut kutha beriman bersih dengan panas hatinya tani kutha ikut kabudayane Lutruk Budi Wijaya iku lutruk andalane
Pancasila sing dadi langgasane Tirta wisata yoga harani Dina minggu ya pancen akeh sing nekani Pancen kutha Jombang iku kutha pendidikan kena kanggo contoh uga kanggo patuajan rakyate terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kutha Kabupaten Jombang paripurna uti Neng Nor Halo Mbak Ina. usahlah sudah acara bedayan serba serbi jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Aris. Neng, saya Neng Inge Wijaya. Saya Nur Fadila. Apabila ada kata-kata atau perilaku yang kurang berkenan di hati pemirsa semuanya, saya dan kru Budi Wijaya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kata dari saya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.